gue dagangan neng Malioboro atau neng pasar betul. Angger sing biasa mbok goni atus koyo wekmu. Liyane engko ora oleh. Lah kowe iso koyo wekmu atas nama opo? Tuku ora nyora. Mo alasane. Sekulino nang kene yo wekku. Amalane ngendikane Quran iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis-sarra wa dhur. Jadi kulo suwon sing biasa dagangan ngoten sing biasa parkir zakat. Wong mok 2% setengah. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan napa? Paham ya? Lain darani afa ya'fu afan barang sing luwih. Nah, kowe ora tau luwe. Mulane ora usah nafaku. Tapi aja ngrasa donyam suci. Piye-piye kowe melarat hasil ya kok rafia mau. Ayo to kan misale wong ra duwe ning pasar, mung gowo sak. Apa dagangan kan. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh iki wis biasa wong iku gedhe wong iki. Tapi nek ngrasa wae atau atas nama opo wong ora melokku. Bayar sewa yo ora gedhe. Acara kula ki tetep zakat mawon. Wong 2% istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dhurra. Jadi awarai acara fikih wajib sedekah ngenteni sugih ten acara Quran mboten marat sik sugih kena ben sedekah ya. Jenis fisar roh, waktu roh itu sing orang.